Sik to, Mas. Sik to. Mangku puro neng karaoke. Yang sawan nang mana, Gus? Suwi men dinteni. Sik, lungono sik. Ya. Lungono. Ya. Iki piye? Iki piye? Ambo karo jawane. Iki piye? Iki piye? Ae gowecing. Nah, ayo to. Iki piye la iki piye. Embo ora weruh jawane. Aku mono mong manut wae. Yen wong telu padha gendengi. Padha nyambut gawe. Lah yo nyambut gawe gendeng lho. Malah Oh, pancen penak. Saut. tentang Atur su. otok-otok unine tekek. Sandal kayu jenenge teklek. Telo garing jenenge Gaplek. wong wedok metu bengi Jenenge betah melek. Eros cilik arane sotil. Cagak awak Jenenge sikil. tutup sirah arane capil. Punuk neng dodo jenenge Apa? kutil. Ya. Dilatini budal ning Thailand. Sing ning omah sapa, Mia? Mboten ngertos. Sing lalune ya? Jenengan tanglet Mas. Lah sampean ki tanggane ngerti apa ora? Aku tanggane aku kok. Lah sing ning omah sapa? Dilatono. Lah iya. Lho, engko ben kenalan karo awakmu. Coba sing di sik. Jaranan. Jaranan jarane, jaran beci, jaranan Sing kiring para mati. Cek cek nong. Cek cek nong. Cek cek. Burung-burung. Jaranan, jaranan, Jarane. Jaran beci. jaranan, jaranan, jarane, jaran beci. Sing munggang dorobe. Sing kiring para mati. Cek cek nong. Cek cek nong. Cek cek. Iki tukulan marang Gono Keri, Mas. Oh, nggih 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 nggih. Oh, adikku dhewe pernae. Nggih, nggih Pak Eko. Asal nyanyi tapi berekspresi itu yang beneran. Iya, Coba. Ge opo salah awakku iki. Lah ngono lho, Dok. Coba. Duper. Kowe nganti digomble janji. Lah, ngono lho, Dok. Jajal. Tadi
lambene Mas Kluthuk ki kruwesen. Serius. Iya no, gak masalah. Apa salah? Iya. Ki apa salah Tangane. awakku iki. Santai wae. Nah, terus pepetke. Susul. Ditepe. Komplain janji. Dirayu sithik. Apa mergo Jakute. kangenan nur. Hei, lemu muluk ke kamban. Ngene to. Iki jane cangkem apa sego berkat. Lemu muluk ki kok ngesor ngene lho, Dul. Lah Iya. kok mbok ngenekke ya. Adoh tenan kowe. Anu aku liyane mah iki aku. Piye iki? Wah, Ayo, goleke. diaturake ya, Mas. Oke, siap. Yo, monggo dadoske. Yo. Coba Dok siapa iki? Cidro Wiwit. ana wiwit. Coba. Monggo. Ana Mas. Napa? Piro sampai citro. Ya. Matur sembah nuwun. Ya. Siwit wis. Awang lakan golek momongan. Iki koncone Bayu pati pindahan. Ampun kelama sepelang kododika. Ularanya nyaran kini keluma. Awan-awan ngobon goreng pasar pahing. Prawan rondo kangge kurapati pati. Alun-alun tulung aku kowe kandha jarene ra gawe bingung ning alun-alun tulung aku jare tresnamu tetep bisa tak simpen. Ayo sampean. Nyapa? Sampean nyauri. Piye? Sing tak tresnani. Kayak cinta tak terpisahkan gitu. Coba. Wes Awakmu iki aja ngentai ngono lho. Kowe iki mbok ramah itu, madhawane bocah kok bagus iki. Kowe kok nek tak tabuh kaya keyboard unine iso ning ning nang nang ning go. Neng alun-alun tulung aku kowe kandha jarene ra gawe bingung. Neng alun-alun tulung aku jare tresnamu tetep bakal mbok simpen. Sing tak tresnani. Ben aku ragu. Ben Lali tresnamu bakal nyawiji. Iki rapnya hampir sama. ora apa-apa sampodo blek nih. Loh, pancen lagu iki kadang kala persis lho, Mas. Padha karo anu niku, Mas Didi Kempot apa? Lagi kula sing lagune niku lah Jambu Alas. nangke to. Kayak persisnya ning Tawang. Nah, kelingan manis Nah. sesemi yen ning tawang ana lintang. Lho, persis. Lho, ngono lho, kowe iki ramai. Awakmu jajal lagumu sing anyar apa? Gawe lagu apa ndak? Sampeyan gawe lagu apa ndak? Perawan Silorejo. Perawan Silorejo. Kowe nek prawan Kalimantan gawe prawan Silorejo. Silorejo. Coba. Piye. Si Mas. Oh, sih. Saya karo apa? Bukan karo wi. Kak. Tapi suwe ra metu. Wes Sing. kupingmu ki wis. Biyen aku wis kandha karo perawan Silorejo. Oh iya. Tenanan iki asli. Antet. Kowe aja sujono. Ya mung kowe sing tak tresno. Perawan Silorejo, kowe tetep tak tresno. Perawan Silorejo, tak gowo nganti besok bongko. Silorejo iso. Perawan Silorejo.
Dadi niki spontan niku iso Mas. Lagune digawe spontan iso. Anu aminor spontan karo iki. Nah. Kowe mbiyen tak enteni ning pasar ngono. Jarene tresnamu ora bakal nuno. Tak gawa ning atiku nganti ning ragaku tekan uripku. Pasar ngunut. Bablas ning pasar Panjerjo. Tresnaku ora bakal liya. Iya. Nadane tetep akotena. Ya mung kowe sing tak tresno. Nah, Sing neng jero dada tak gawa besok nganti tekaning mati ra ana liya ya mung kowe sing tak tresnani cah ayu sing neng ngarepku iki. Ini Mas bablas neng pasar kali dawir tresnamu ra kentir aku mbok tinggal lunga rasane kaya wong kentir aku ora liya tresnamu tak jaga nganti besok tak pikir bablas ning pasar campur darat tresnaku lan tresnamu ora kaya pasar ya krek dateng aku ngenteni neng dilmu cari kowe pengen ketemu asik nyatane bareng tak tunggu kowe sibuk dirimu tak goleki temu neng Gunung Bolo tresnamu jare ora gawe wong loro ning nyatane kowe jebule cintamu palsu mbok dol 20.000 muaske nafsuku Bop. Sik to. Bocah ki jane kluyurane kok kon ndi to? motor del anu kok ndel bolo sak 20.000 Mas. biyen makanya muda saya wak Iki pundutan. Lho niki anu Mas, intermezzo. Lho iya. Lagu Sokolo menyesuaikan dengan situasional Mas. Iya. Sokolo. Jadi aku dhewe ya berusaha untuk berpikir, wah Iya. iki bocah loro kok padha gawe lagu. Aku yo over ndelmu. Ngoten lho Pak. Dadi nek pun antarane dagelan iku pun iso kompak. Chemistry, sehati. Iki kudu dipertahankan. Nah. Ngono lho. yo iki lagune apa iki iki dalang lurah ndal bulur Nyapa kok lurah? Rong tahun iki ekonomine wis ajur Insya Allah besok bisa temu makmur yen nyalokne wakil bupati bakal ajur mumur Iki lagu ngene iki lho. Matur suwun asu. Gak apa Oh iya aku isi ngono. Ayo bae maneh emosi aku panggah balik ning kono. Kudune jenengan tuh ada grid masing-masing. Ya ora. Katanya beda. Oh, Coba aduh. Bun, awakmu duwe kata-kata kepiye coba? anu ki lagu tak umpamane iki penonton sing bengi iki mirsani Nggih. iki lagu-lagu nom-noman sing nyawang puri Nggih. ki Mas ki Oh sing nyangpuri ya. Coba Dok imbangono Masmu produksi. sak tenane aku seneng kowe nanging aku ra bisa ngomong apa ane sejatine aku kangen sliramu nanging mung bisa tak simpen neng jero atiku senajan
mung nyawang bisa nambani kangenku senajan mung nyanding bisa nambani rasa terus naku cahayu. Asik. Segera rilis di channelnya Duju Musik Mas. Iya. Wah. Lagu niki. Na na na. Iki nggih. Sasa melu-melu. Loh. Aku sing elu secopi cerek kata brango. Oh ayu dadi semrawut. Paling kali gawa pancing Wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. Wah. Berakhir sudah impian cinta, tinggallah puing-puingnya. Mimpi yang indah tak jadi nyata, terkurung ombak merana. Oh, enak ya Mas Mas. Ya tembung apa? Apa? Mas Hantaran. Mas Hantaran. Akan cinta karena tak pernah emas bermata hantaran cinta. Wah, Wang, kene iku ngene Nganengkan tiasana pakai tawangku sagung cacat